warga Sidrodropo ingkang tansah dipunmulyakaken dening Allah. Keparenga ing ngriki kawula minangka sulih sarira saking keluarga besar Sidrodropo. Matur gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan dene menapa wonten ing kesempatan enjang menika kula telah panjenengan sami saged makempal wonten ngriki kanthi kawontenan sehat walafiat. Dene niat lan hajat kula panjenengan sami wonten ing enjang siang menika inggih menika ngawontenaken bersih dusun Dusun Sidrejo Desa Ndolopo. Amin. Ing pangangkah mugi-mugi dusun kula lan panjenengan sami wiwit enjang menika ngantos dumugi salami-laminipun dadosa dusun ingkang ayem tentrem boten wonten alangan setunggal menapa. Lan selajengipun para warga Sidrejo khususipun umum Desa Ndolopo mugi tansah gangsar lancar anggenipun pados pangupa jiwa serinten salimpun sampun ngantos wonten rubido setunggal menapa. Bismillahirrahmanirrahim. Ashadu ala ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad Rasulullah. Astaghfirullahaladzim. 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 Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Ila hadrati Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa uladihi wa duriatihi wa azwajihi laumul fatihah. A'udhu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in nasrotal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Dusun Sidrejo sudah melaksanakan ritual menika wonten bersih dusun. Mugi-mugi kanthi kempalipun masyarakat Gunungwau saged dadosna keluarga masyarakat Sidrejo dipun paringi ayem tentrem gangsar lancar mboten wonten alangan sunggal menapa. Amin. Lan mugi-mugi rakyat Sidrejo Ndolopo dipun tebihaken saking kathahing bilai dipun paringaken rejekinipun. Lan mugi-mugi dusun Sidrejo Ndolopo dasta dusun sing waldatun thayyibatun warobun wabur. Amin amin amin. Mugi-mugi Gusti Allah ijabahi. Alhamdulillah rabbil alamin. Thank you.
ngadakan ritual bersih dusun. Mugi-mugi para warga kawula sageta pinaringan rahayu wilujeng sampun. Kaya pinaringan dasar res padus pantun. Pun regengaken mangke kalian seni reog. Oh, saya menggolong.